Kidang Kencana. Nalika Rama, Sinta lan Lesmana ngumbara, tindakipun dumugi ing tengahing wana. Boten antawis dangu kekiteran satunggaling kidang kencana. Pirsa kidang kencana, Dewi Sinta nyuwun dipun cepengaken déning ingkang garwa. Sang Rama tumuli ambujung kidang kencana. Pegat apisah Rama lan Sinta. Kidang kencana tanggap ing sasmita. Hangendering cancut mlajeng lumebeng wana. Saya hanengah saya tebih denira apepisah kalawan garwa Mayangsari. Ngancik telenging wana peteng dedet lelimengan ical lacak ing kidang. Sapandurat lumebet katingal kidang kencana haleledang. Rama sigra hangembat gendhewa mentang langkap wastra lumepas. Hangener dhateng kidang tumancep waraya mring hanganing kidang sang sam kencana. Gumalundung pejah kasulayah. Eloking kahanan sareng gumalundunging kidang kapiyarsa swara dumeling. Marica hangemba-emba swaranipun Rama jelih-jelih asesambat mring Arinta Laksmana. Sinta lan Laksmana ingkang hanganti dhatenging ingkang Raka Rama dinadak hamiyarsa swara nyaring asesambat tiwas diri. Kusumaning ayu Sinta sajroning wardaya hanyipta lamun swanten ingkang kapiyarsa punika. Tuhu swantenipun Raka Rama mila tratapan manahira. Sigra dawuh mring Ari Laksmana supaya enggal lumawat mring Rama aweh pitulungan. Laksmana ingkang wicaksana tansah sung pemut bilih swara punika sanes wontenipun Rama. Rama uninga kalamun kenging apusing kidang kencana. Daya-daya wangsul ing papanipun Sinta lan Laksmana. Ing satengahing margi Rama kepanggih kaliyan Laksmana. Kekalihipun lajeng wangsul ing papanipun Dewi Sinta. Kejot penggalihipun Sang Rama. Laksmana dupi anguninani Dewi Sinta boten wonten. Kekalihipun sigra ngupadi Dewi Sinta. Ing satengahing margi Rama lan Laksmana kepanggih kaliyan Peksi Jatayu. Sasampunipun cariyos menawi Dewi Sinta kadusta déning Prabu Dasamuka ing Ngalengka. Peksi Jatayu pejah. Pejahipun Peksi Jatayu amargi kenging gegamanipun Rahwana. Nalika Peksi Jatayu ngalang-alangi Rahwana nggondhol Dewi Sinta. Rama lan Laksmana tumuli nglajengaken lampah madosi Sinta ingkang kadusta Rahwana. Ing satengahing margi kepanggih kaliyan wana seta asmanipun Anoman. Anoman tumuli pratela badhe ngabdi dhateng Prabu Rama. Pramila Rama lan Lesmana anggenipun madosi Dewi Sinta kabantu Anoman.